yo yo. Oh oh oh. Janda baru lagi. Asik. Ho ho ho. Yo yo yo. Yo yo yo. Asik. Deg-degan dek dek. Deg-degan primo to Pak Dik? Tenang. Aku nek nyawang rondo sing glewo kaya kene. Kaya ngene Bredeg boy. tenan. Alah alah alah. Deg-degan dek dek. Ora didawakne Pak Dik. Ora didawakne. Kon Pak Dike yakin ukurane anu. Ukurane cedek. Niku ukuran apa? Ukuran ya tetep piadeku maksudnya Oke. dhuwurku ki ukurane Wulan, pendek. ra bareng ngeres. Semeter kurang. Deg-degan dek dek. Pindho menel. Kayak ngomong. Hatiku deg-degan. Ora hatiku ora nglegewo. Ora apa-apa. Memang ora nglegewo. Apa bener sliramu wis bisa. Ya. Wajan luar biasa ini. Ya. Yo. Yo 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 yo. Ayo kek ndang ngopo. Dino Sabtu malam meniku. Yo wong ayu seneng beda atiku. Yo yo yo. Yo yo yo. Ada bos sayur juga, selamat datang. Yo yo yo. Yo yo yo. Deg-degan dek dek. Deg-degan dek dek. Deg-degan hatiku teratakan. Orang ngira aku ora nglegewo. Apa bener dirimu wis pisahan. Yo yo. Hae hae. Ya. Yo. Tenan. Mas Nano, Yakin nek nyawang karo Deno Eni tenan. Yakin wis. Heeh. Warek ketemu. Heeh. Tenan. Yo. jatuh ke
seneng beda atiku